Gang piye, Gang? Ana ngopo iki? Hmm? Ana rembok dirembok. Ana perkara diperkara. Kowe ra krungu apa piye, wer duwer. Ndara Janaka rene, Gang. Ah, wis ngerti, are ngopo? Ndara Janaka golek tumbal. Nggon aku akeh. Suwekan sarung. Ora gombal, wer, tumbal. Supaya Ndarawara Drupadi iso timbul ning negara Ngamarta. Mongko sing diangkat tumbale kowe, Gong. Iya. Aku. Nek kowe arep duwe atur matur Ndara Janaka dhewe, semak iki kok perkarane kok kaya ngene iki piye iki? Ampun ngawur gawar ngawur sampe. Kula ora ana sambung rapete karo tindake Ndarawara Drupadi kok ngerti-ngerti arep dipateni. Sampeyan niku duwe ati napa mboten? Sampeyan niku satriya lho, Gus. Kula dereke sepriko-sepriki sampeyan nek topo teng alas telung sasi, patang sasi. Kula ora tau mulih teng omah mbelani karo sampeyan kok bareng saniki sampeyan arep tega kalih kula. Terus nuwun sewu. Batin sampeyan niku rasa kamanungsan sampeyan teng pundi? Rasa kokian gunung tanpa guna. Wose kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem aja kelakon dudu tak rudo paripeksa. Bagong. Kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem tak idak nang kene mati nang kene mlayu le, mlayu eh, mlayu wae Bagong. Jagat Dewa Batur, Pawan. Wonten dawuh nggih. Boten pangling mereka kadang kula ing Jodipati pun para kudara ingkang sowan. Wonten wigatos menapa ingkang rayi sowan tumuli katimbalana nggir paman lenggah ingkang langkung merayogi. Kawula nuwun ngestaken dawuh. Kadangipun Kakang Dimas. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Sarawing Siadi Pondok Kandir Harjo. Sowaning Dimas nunggul paman angono ing Raja Ngastina Yayi. Wah, Duryudana kakangku, selamat tekaku. Aku ngaturake basaku katuro. Iya, Yayi tak tumpu. Ora liwat pangestune pun kakang Tampanono, dah gegem dadi aki jimat. Sengkuni bapakku aku ngaturake sembahku katuro. Inggih, kula tampi angkarya bumbung raos sing manahipun ingkang bapa ing kematian. Dipun sekecaken anggenipun lenggah angger brut Werkudara kaya wis ora kepenak prabaku durna bapakku aku ngaturake sembahku katuro durna bapakku Werkudara ngger bocah bagus anakku wong gagah anakku wong jlonet anakku wong sentosa Werkudara tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ya nang ya lik ya ngger ya pengestune bapak Tampanana ya Werkudara. Yo, ndak gegem ndadekake jimat. Syukur, syukur. Sapa? Ing nderekake sowan wonten negara Ngastina. Aku mung ijin wae. Cah kendel kowe panjenengan. Lungane dindi ra tau nggawa kanca dhewe saiki ya. Yo, pancen ngono. Oke-oke biaya. Durna bapakku yo. Prayogakno nggonmu lungguh ya Werkudara. Wis ora kurang kepenak. Piye, banyu suci Perwitasari? Isih ta, Nger? Isih. Syukur, syukur. Aja mbok wenehke sapa-sapa ya Werkudara. Mergo kuwi ngelmu kasampurnan, ngelmu jatining urip manjing suruping surya. Ya pancen mengkono. Aja saben wong tok wenehi banyumu. Banyu Perwitasari saben wong tok tetesi tes-tes-tes. Engko nek entek kowe repot dhewe Werkudara. Ya. Kaya aku iki lho wis kentekan kaya ngene iki. Kentekan apa? Banyu sisu. Banyu suci. Banyu suci Perwitasari. Dimas kadhaipun Kakang padha larjo sapratamu. Karna kakangku slamet. Bektiku katuro. Tak tampa Dimas pangestunipun Kakang Tampanana. Dak gegem dadiake jimat. Werkudara. Sawise satata nggonmu lenggah. Dimas ana wigati apa dene sira sowan. Ana ngarsanipun Kakang Duryudana kakangku. Sing gedhe pangapuramu. Nggonku sowan ana negara Ngastina iki ora butuh karo Duryudana. Lan ora ana perlu karo Duryudana kakangku. Nanging pancen niatku mung mergo kepengin sowan karo guruku Bapa Durna.
Koneng Sukolimo. Nanging gandeng aku njunjung Koneng Sukolimo tinemune suwung. Tu mliyake cantrik kanggo dongen dikake. Yen to duno bapakku dina samengko mapan ing negara Ngastina. Kadereng rasaku ketemu karo wong tuaku Durna. Tu mliyaku sumusul ana ing negara Ngastina. Wigatine apa, Yayi? Mung kepengin ana bab ing tak takokake marang Durna bapakku. Mula wektu dina iki sing gedhe pangapuramu lan jaluk palilahmu aku pengin sak pejagung karo Durna bapakku. Yen wis rampung ana ing tak takokake. Tumuli dina samengko wektu lan purbawasis tak kundurake marang Duryudana kakangku. Bu Durna. Wonten dawuh, Ger. Kadang kula Dimas Werkudara sowan dhateng Garing Ngastina betah kalian Bapa Durna. Lho. Kowe butuh karo aku ta Werkudara? Wah, iya. Ya. Nuwun sewu, Ger, menawa dipamparengaken kula ora dimajengake kula sowan. Ngungkuraken dhateng paduka anak Prabu. Kula sumanggaken Bapa Werban. Kena selalu kimbal manyar-manyar duk neng dunggul wana dati ala salah sati wana Werkudara Durna bapak kuwi ana apa Ger? Ana apa? Lah kok kadi ngalem temen? Dene kowe sowan kepengin ketemu karo bapakmu Begawan Durna. Monggo itu lho pitunganku wis ana tetaunan ben ora sowan ana ning Sukolimo. Ora kaya dene nalika kowe butuh aku ngelmu ning Begawan Durna. Ngelmu apa-apa to jaluk? Ngelmu guna kasantikan, ngelmu pengasihan asma, randha asma, randha tantra kabeh. Mbok ukup entek. Tumuli sawise kowe entek ngelmu ning Begawan Durna kowe ora tau sowan. Ing pungkasan kowe njaluk banyu suci Perwitasari tak paringi. Bubar kuwi ora nate sowanan ning Sukolimo, tumuli dina iki kowe sowan butuhake Begawan Durna. Kowe butuh apa Werkudara? Butuh sulapan. Nah. Kertas iso sasi dadi dhuwit. Oh, aja kuwatir aku iso. Apa kowe butuh? Aji supaya iso ketrima uripmu. Dudu sing tak butuhake. Tumrap Werkudara ketrima karo ora. Ora perkara menungsane sing menehi nanging mergo nggonku manembah marang panguasane Gusti. Bener. Lah banjur apa sing tak butuhake? Aku butuh takon karo Durna bapakku. Lho. Takon apa Werkudara? Takon apa? Apa takon babakan ilmu? Apa takon sastra? Cetha tanpa tulis. Mengko aku yang bakal maca sastra cetha tanpa tulis. Kuwi ana Werkudara. Kuwi yo ngelmu sing dhuwur, ngelmu sing pancen ora ana tandinge. Dudu kuwi. Lah kowe arep takon apa? Puntadewa kakangku dina iki sedih. Lho. Sedih kena apa? Mergo wis watara ana 3 sasi iki bojone Puntadewa kakangku Mbak Yudrupati ilang. Kusita. Prameswari negara-negara Ngamarta Dewara Drupadi ilang. Ya pancen bener mengkono. Oh, lho. Lah apa ora ngrawuhake para brahmana winasih Sewa Sugata Myangkurani Puna supaya goleki menyang endi dununge Dewara Drupadi. Kabeh wis tak rawuhake ning ora ana sing iso ngandhake. Tumuli aku kelingan. Yen aku duwe guru sing banget tak junjung derajate pendhita sing kondang monyor-monyor. Ya kuwi bapa Werban Durna, mula sowanku aku pengen takon karo kowe. Takon bapa-bapa. Wara Drupadi Mbak Yuku kuwi menyang endi? Yen kowe iso ngandhake tak anggap kowe guruku tenan. Yen ora iso ngandhake, wah aku isin duwe guru kaya kowe. Oleh kentos walu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi asrah dadi wana. Werkudara iki bab sing ora enteng lho Werkudara. Iki ora bab sing baen-baen. Ning iki ngembet marang karerjane anak Prabu Puntadewa merga ngene. Saka paningalipun bapa, bapakmu ing Sukolimo, paningal batinku wis gawang-gawang ana padaning netra neng nganti Wara Drupadi ora ketemu. Ora nganti gantaran wektu setahun, kakangmu Puntadewa bakal tilar donya, Ger. Wah. Ojo ngedeg-degi atiku. Ora, kuwi tenanan. Aku ora gawe-gawe. Kakangmu Puntadewa bakal seda. Mergo kelangan garwane sing ditresnani ya kuwi Wara Drupadi. Mula wektu dina iki kudu digoleki. Mula we kandha Mbak Yuku nek ndi lak golekane. Werkudara? Nggih. Aku njaluk wektu ora ketang nulung-tulung kedheping netra. Aku tak nglakoni semedi sedhela ya, Ger. Wah, arep nglakoni semedi ya. Menyang endi papanmu ngono bakal semedi? Ora tekan kono-kono, neng kene wae. Durna kuwi sak ciptane dadi sak sediane ana sing tak karepake iso kasembadan mergo aku pendhita ora piye-piye. Yo. Dudu pendhita mung cepete. Yo. Mula aku semedi nang diwae mesti kelakon penjang aku. Wah, gage semedi yo. Tunggu nang sawetara Werkudara. Ora sah ditunggu nang ruang tunggu nang kene wae Werkudara. Yo.
tunggu nang telung kedeping netra ora nganti aku iso ngandhakake Mbak Yumu wara Drupadi menyang ngendi. Ing semana. Kan samar mamuring sukma sinupmaya. Apa jan apa jan. Sinupmaya winayuing asepi. Ati tetep tetep. Ong. Semedi kok rapale kaya ming ngawur-awuran. Ana rapal kok atidut bareng. Kakang Durna pun rampung napa dereng? Oh, lole bareng kudu anakku, Nger, anakku bareng kudu. Cah bagus, Nger. Bener kowe. Pancen kowe iki wong waskita, pancen kowe iki wong pinter, pancen kowe iki wong lantip manggraitane. Yo. Kowe duwe penemu yen kowe takon karo bapakmu Begawan Durna iki mau aku wis semedi. Durung nganti sukmaku tekan ana ing alam antara. Ana ing dalan wis dicegat karo para dewa. Dewane telu widodarine loro. Widodarine sing siji wis kewer-kewer ora karo. Wah, iya. Ora widodari kok kewer-kewer iki widodari. Saman mamon-mamon dewate. Nggih. Mboten sampe lumelu. Nggih. Dewa mau meneh sasmita karo aku Werku Dara. Yo. Wis tak tampa sasmita mau kanthi terwaca. Yo. Mbak Yumu Wara Drupadi isih urip ora tekaning pati. Wah. Ning jebul nalika semana dewa kuwi meneh gambaran. Ingkang gumana mosek ana ing paningalku dhuk nalika semana ana gegambaran ing kawula cilik ingkang blasah. Tekaning pati mongko kebak utawa adus getih. Wah, gambaran ing kawula cilik ingkang padha blasah adus getih. Tegese piye? Tegese pancen ketemune Mbak Yumu Wara Drupadi iki kudu nganggo ditumbali wujud ing kawula cilik. Wandene iki kudu gawe tumbal kowe Werkudara. Gondo. Pirang wong sing kudu tak pateni. Tinimbangane aku kelangan karo mbarep kakangku ora ana setahun wis bakal tekaning pati. Kawula aku saguh gawe banten kawula. Badhe sarana baline Mbak Yumu Wara Drupadi. Kowe saguh? Ya saguh. Lahir batin. Ora ngapusi. Ora. Wis tau ngerti Werkudara lincah apa sing tak ucapake, tak kira sakjroning uripku aku ora tau ngeseu ucapku dhewe. Bagus. Andene ing gumana mosih ana ing paling aku nalika semana tak sawang. Kawula sing kudu dadi banten kuwi kawula sing cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Cangkeme jembar, matane kaya ndok ceplokan. Sopo ngandakno? Kowe aja kaget yo Werkudara, kowe aja kaget. Gumana ning gegambaran sing nalika semana diparingke dewa marang aku? Ya kowe sing kudu dadi banten waton negara Ngamarta ditumbali nyawane abdimu Bagong kowe ketemu karo Wara Drupadi Werkudara. Werkudara lah kok dadi njur mak prepet. Kowe katon ciput, pucet. Piye apa kira-kira kowe rada ora gelem mateni Bagong? Kena ngopo kudu Bagong? Bagong ipono kawanku, aku tau-tau teh dikulo wentah karo Bagong wiwit jabang nganti celaprang. Wiwit kuncung nganti gelung. Wah, aku ora iso nglakoni. Ya wis, ora apa-apa, wong kabeh mau mung pilihan. Kowe iso nglakoni apa ora? Nek kowe iso nglakoni mbayumu bali, nek kowe ora iso nglakoni ya iso ora mati ngopo? Ora dadi ngopo. Tegese mbayumu Wara Drupadi ora bakal bali. Lan kowe nekake patine kakangmu dhewe nalika Ngamarta Prabu Puntadewa. Ngono ta kowe? Wah, aku ora bakal mentolo nyawang ku handane kunarpane kakangku barep Puntadewa. Nek kowe ora mentolo kowe mangkat to Bagong pateni. Nek Bagong to pateni dadi tumbang negara Ngamarta. Ora esok, ora sore. Esok Bagong tok pateni, sore Prabu anu Dewi Wara Drupadi bakal kundur. Sore Bagong tok pateni, esok Wara Drupadi bakal kundur. Nek nganti mrucut omongane bapakmu Begawan Durna. Kowe aja ngaku wong tua karo Begawan Durna. Wah, dipetung, aja nganti kleru-kleru. Aku ora kok ngojo-ojoi barang sing elek, ning dipetung nganggo nalar sing ganep. Abot endi? Apa kowe abot Bagong, apa kowe abot anak Prabu Puntadewa? Wis ngono wae.
Nek ora kuat mateni Bagong ya wis ora apa-apa. Mbak Yu ora bali, anak Prabu Puntadewa bakal mati sakdurunge setahun iki. Nek nek kowe tegel mateni Bagong, Mbak Yu mu bakal bali Pandhawa jangkep 5 cacahe ora ana ingkang cicir, ora ana ingkang gotang. Pandhawa tetep 5. Kakangmu Prabu Darma Kusuma tetep sumanding kalawan Dewa Drupadi. Wis kuwi wae hitungane. Duryudana piye, Yayi? Yen tumrapun Kakang abot sedulur tinimbane Batur. Batur isih akeh. Yen perlu mengku Semar supaya golek anak meneh. Tumrap aku ora bakal kangelan. Kula nuwun sewu lho, Raden, namung Bagong kemawon kok dipun eman. Wong Bagong menika tiyang dugal kewarisan, wong sak kepenake dhewe kok dieman menawi cara kula mboten matuk. Lah nggih ngeman ingkang neraka menawi cara kula. Wah, Karna kakangku piye? Werkudara. Nggih. Sing nalar lho. Tegese piye? Ya pun Kakang mung bakal matur sing nalar. Sira kuwi wis dudu bocah. Werkudara kuwi wis wong tuwa. Ala becik bener luput. Kabeh ingkang bakal mbok lakoni kudu mbok petung nganggo nalar sing ganep, mbok gelar, mbok gulung, tuna lan badine. Aja kesuruh nemtokake suwiji-wiji ingkang tunane mengko bakal gawe getune atimu lho Werkudara. Wah, Werkudara, kowe kira sak takon sapa-sapa? Sing arep mandang ki kowe kok dadak takon kana-kana. Tegese kowe wong sing ora duwe jati diri, kowe sing ora duwe adek-adek. Nek kowe takon karo wong kana-kana ki oke sing padha ngendoni arep Werkudara, ngati-ati lho Bagong wis tau karo kowe ngono kuwi. Werkudara, kowe kudu eling, kudu didelar digulung padake Werkudara arep gendure nang gelar kloso. Mengkari menyang apa ora ngono wae. Nek menyang ya mangkat to. Bagong dipanteni nek ora, kowe tegel karo sedulur. Wah, Bagong njaluk ngapura. Oh, gedhek bleguduk swalu gembol, sumarante, sumarante. Dipate. Pripun? Pripun? Sampeyan percaya mboten kali katitayan kula? Nggih. Wong nek lagi kepimpin wong dewane, sak ciptane dadi sak sediane ana. Nggih. Werkudara lah kok teko tenaga Ngastina dadi jalaran. Anak Prabu Duryudana kelakon penjangkane gawe senaning para Pandhawa. Niki wau nek cara kula kok kalak malah kula duwe petungan liya. Petungan sampean pripun? Mumpung Werkudara tekan Ngastina, ketapke Kurawa, Werkudara dikeroyok, krocok gaman. Kula tak takon, Werkudara niku mungsuh Kurawa niku Kurawa 100 Werkudara ijen niku sampluki modar kabeh. Kok sampean dipenemu kok senengane ngrekasake wong to, Pati? Mesake Kurawa lho, pendak-pendak jejer Ngastina kon mateni wong, pendak-pendak jejer Ngastina kon gawe cintrakane wong. Mbok Kurawa niku bendo salat. Bendo rumangsa nek tumindak elek, tumindak dosa. Nggih. Ah, kula niku ngerti tok sumber niku sampean. Pun sampean mboten sampeyan melu. Kurawa mboten diketapke nyegat Werkudara. Werkudara niku surat-surate komplit. Kok dadi dicegat niku? Tegese niku dipateni. Oh, ampun, ampun. Werkudara baterene kebak. Mboten sah dipateni. Nggih, nggih, nggih. Pun dijareke mawon. Niki dadi srana Pandhawa tekaning pati. Nggih. Bagong pateni alu Werkudara. Bagong ora bakal sira. Bagong rineo. Terus didak nyet plotot. Bagong mencotot mati. Petruk weruh Bagong mati sedih. Sedih. Sedih niku kembange wong lara. Petruk lara. Terus saya kuru Petruk mati. Petruk mati gareng layat. Bar layat lara. Niku kronologi sing ngonten niku. Urut-urutane mengke ngonten niku. Oh, ngoten nggih. Terus gareng lara. Petruk pun mitung dinani. Gareng lara, terus gareng wong lingke gampang kena penyakit. Vertigo. Mlaku teng latar ndase jebles sagakane. Gareng mati. Oh, ngoten nggih. Terus Semar layat. Semar sedih. Nuwun sewu. Ngarep omahe garing niku mboten wonten cagak listrik. Ya uwit uwit. Oh, nggih. Semar sedih, Semar lara, Semar tekaning mati, Semar mati Pandhawa sedih. Lho, mateni Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Tes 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 tes. Nggih. Rumangsa kula, Kak. Wit gedhang woh pakel. Teng pundi niku? Lho kok teng pundi? Omong gampang lakoni angel. Niku mengke kok ketoke jalure mboten ngonten niku. Lho, sampeyan liwat pundi? Jalure lelakon niku mboten kaya ngoten niku. Nggih, nggih, nggih. Ning mang bedhek mawon pun niku. Puntadewa weruh ponakawan mati dheweke terus nglokro le dadi ratu. Lengser ke prabon dasare kelangan bojo. Wah.
wong kelangan bojoke Ngrekasa. Lah Ngrekasa Drupadi ora mulih, Puntadewa kelangan Semar. Loro ping pindho atine Puntadewa, kelangan bojo karo kelangan Semar. Kelangan Semar sedih, kelangan bojo. Lah, cilaka ta? Nggih. Ra isa ngapa-ngapa. Nggih. Wis ditutuk-tutuke pager karo-karoan. Sing ditutuke pager niku napa? Le mangkel iku lho Drupadi. Oh, nggih. Puntadewa terus mati, werku. Puntadewa mati werku terus sedih. Werku terus arep gedhe dhuwur niku nek sedih, wong sedih niku gampang digrekoti penyakit. Puntadewa terus anu werku terus kena beri-beri. Mboten kok penyakiti sampean barang iso ngarani. Niku pun wonten gambaran pikiran kula. Oh. Werku terus kena beri-beri, ora iso mlaku, gedabel-gedabel. Sikile gedine ra jamak-jamak. Werku terus mati. Werku terus mati Janaka sedih. Janaka lara. Lho, mutar ora. Nggih. Nek penyakitnya Janaka napa? Loh, wis iso dipecek. Janaka niku ora bojone akeh, penyakite iso dipecek. Nggih. Lion King. Heeh. Janaka mati, modar ora ana sing gelem nambani Janaka. Nggih. Janaka tekaning pati. Janaka tekaning pati kembar sedih, kembar mati kabeh. Pandhawa mati, anak Prabu Duryudana dadi ratu. Slamenipun geseng wonten ing negari Kedana mboten wonten ing kengganggu damel. Loh, menapa mboten moncer? Nalindra turun temurun putra wayah dados Nalindra terus wonten negari Ngastina. Pandhawa mati, Semar mati, Ponokawan mati, Prabu Kresna ora trima. Tekan negara Ngastina malik buta gedhe banget. Buta sing teng pinggir niku. Semonten niku ngidak negara Ngastina kremyes. Terus Kurawa digulung kluthuk. Sukalima digumeng kurep kremyes. Pripun? Niku perang napa-napa kok mengkurep barang niku? Angge perang ta. Napa mboten adil? Pun sampeyan rasa mikir sing werna-werna. Rasa mikir sing werna-werna, butuhe pondo tekaning mati. Butuhno. Mboten dawuh, Ken. Menapa Werkudara mejahi Bagong menika mangke badhe kasembatan? Miturut paningalipun ing Bapak Sukalima, ginangan paningal kula bali. Ingkang sampun kula ngertosi menika mangke menapa Bagong menika tertentu badhe dipun poteng-poteng dening Werkudara? Nggih. Nah ingatan matur sembah nuwun rantamanipun bawa dunia menopo inggi badi kesempatan mekatan. Maka tadi pun titeni Bagong, Petro, Gareng, Semar, Pandhawa, sedaya badi pecah. Marem raos kula. Kula nggih marem. Sampeyan marem mergone iso ngaturake napa sing kula ngerwi bare. Nggih. Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yai. Pemanggipun Kakang Prabu Karna babakan perkawis menika. Kula menika kok kados sowan wonten ing papan pamulanganipun lari-lari ing tasih alit-alit menika lho. Namanipun menapa menika? Paman Arya. Paut. Nah, paut menika. Gunemanipun kok ting clebung ora karu-karuan. Kaya omongane bocah wingi sore. Monggo, sak menika Kyai Prabu menawi badhe kados kula semanggaken. Namung kula nuwun sewu, kula mboten badhe mancahi pirembagipun para sepuh ing sampeyan jenenge lenggah. Menika mangke badhe mrucut sedayanipun malah saking paningalipun ingkang raka ing Awangga, Kurawa badhe kewirangan. Oh, dulu katus mundi. Pemanggih menika benten-benten. Anak Prabu Karna gadhah pemanggih atus makan disipun sungakaken nggih, disipun sungakaken. Nek kula gadhah pemanggih dalu menika Pandhawa sirna. Nggih. Matur sembahipun. Sampun monggo sak menika kundur kedaton kemawon. Mangke mindak saya kathah ingkang gadhah pemanggih, malah panjenengan saya mboten pitados kalih pemanggih kula. Bapak Darya. Wonten dawuh. Budhana kang padha sipo wis ta sing ngomong iki kono wae. Sing ngomong ngendika ki men Prabu Duryudana wae. Menjak aja kedhe mate. Nggih. Budhana kang kutus ibu ingsun kundur kedhatun. Ingsun ya iya. Iya. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan ngatos atus sampun kados lari alit Paman Hari Sengguni. Kakang Mas parang ing ngrayi madu kula cemadung dawuh. Kados pun dipawartanipun anggen jengan diku Kakang Mas sowan dhateng Bapa Mremban Durna. Wah, jlambrong. Wonten timbalane ngadhawu. Ora kira babar pisan. Yenta dawuhe bapa guruku ya Durna bapakku gawe kageting pikirku. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten sumurupa lan aja kaget rasamu. Panjen kepara nyata yenta wara Drupadi Mbak Yuku ya pepundhenmu isih sugeng ana ing alam padhang. Nanging jebul baline wara Drupadi Mbak Yumu garwane barep kakangku. Kudu ana srana ing katindake dening kowe karo aku. Srananipun menapa Kakang Mas?
Seranane ora liya kejaba mung kowe kudu gawe patine salah sawijining ponokawan. Monggo dawing Durna bapakku sing kudu dadi tumbal ana ing negara Ngamarta tanah liya kejaba mung ponokawanmu. Ya kuwi Bagong Jlamprong. Babar pisan bilih kedah Bagong ingkang dados sarana kunduripun Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Kakang Mas menapa inggih badhe kelampahan kula kaliyan jengandika Kakang Mas Mentala kaliyan pun ponakawan. Jernyatanipun boten kitangal mung sakedheping paningal kula lan jengandika Kakang Mas tautate nampi pangudanging ponakawan. Miwah tautate dipun gula wentah dening ponakawan Jlamprong. Kabeh mawis ndak aturake marang Durna bapakku. Nanging apa ya kelakon kowe bakal ngeman karo Bagong nikahake karo Drupadi. Monggo Durna bapakku paring dawuh. Yen nganti setahun saka saiki para Drupadi ora kundur negara Ngamarta, bakal dadi jalaran sedane mbarep kakangku. Mergo mikir karo Wara Drupadi garwane gore lunga saka negara ing Ngamarta Janaka menapa mekaten ngendikanipun bapa menemban Durna. Apa aku goroh karo kowe? Wah, Durna bapakku ngandhake kaya sing tak kandhake karo kowe Janaka. Nawi tetelo mekaten sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon. Upami yo sak mangke Kakang Badranaya badhe mepalangi menapa ing dados kersanipun Kakang Mas Yudiwati. Kula ingkang badhe matur kaliyan Kakang Semar menawi Bagong dipun tutup tutupi padus pun dimalih. Tentu kemawon awrat Kakang Mbok Wara Drupadi kundur wonten negari Ngamarta sarana kula lan Kakang Mas negaken kanipun ponakawan Bagong. Yen pancen kaya mengkono ora usah walang ati. Digelak lakune prapting karang kadempel. Monggo Kakang Mas kula dherekaken hayo Janaka mlaku disilakake cah bagus. Lho le diwake. Pripun Kakang Durna? Jebul nyatane Werkudara arep goroh kalih kula. Ning pun mangkat budal wonten ing Karang Kadempel. Nggih. Nyatane Werkudara kinanthi adine lanang nggih menika pun Janaka ya ming Janaka di jaluki supaya ngenteni sak jawining rangkah negari Ngastina. Kakang Premban leres. Terus sakniki keparenge Kakang Durna pripun? Ditonton. Dipresani kabul kawusananing lelakon. Yen manjan Werkudara Janaka Mentala mateni kelawan Bagong, dadi sarana rancaking lelampahan ingkang sampun latraken dening anak Prabu Duryudana. Bagong mati, Gareng mati, Petruk mati, Semar mati, Pandhawa gampang kali mateni. Nggih, muga-muga iso rancak kaya ngoten. Ning nek upama ora iso, sampeyan ampun ngendon-ngendoni karep kula. Oh, nggih. Sampeyan rasa dadak ngisru-ngisru napa sing pun kula rancang. Oh, nggih. Bagong mesti mati. Lire Bagong tekaning pati. Lho, Bagong ora bakal iso endo karo Werkudara karo Janaka. Janaka Werkudara. Mateni Bagong, Bagong candhak karo Werkudara babeke ngebuk mudhar. Upama Bagong mlayu Janaka niku limpat olah jemparing. Jemparing karo Janaka, Bagong tekaning pati. Ah, oh, kasembatan panjenenganipun bakalan durung ngene bakal gawe pati ning para Pandhawa. Syukur-syukur. Dicontoh di pati. Monggo kula dherekaken. Aduh diceraki cerak ditoi. Lah angel to, maju mundur niku tadi. Nggih. Pokoknya laku dedemitan. Wih, lah kok medeni? Mboten medeni, medeni ming lakune tok. Oh, nggih. Aja nganti kawis ora cedhaki Werkudara Janaka. Nek pancen wong loro niku mengke goroh, kula dhewe sing ajeng midana karo Werkudara karo Janaka. Monggo Kakang Premban Durna. Nak, anakku Cahayu. Piye, Mak? Pripun, Mak? Aku ki nganti mumet nek ngrasake Ratu Gustimu mongko pinasran dening Prabu Kala Sereng. Sawise Gusti Ayu Wara Drupadi dicolong saka negara Ngamarta tumuli dipapanake ana ing taman negara ing ngiri kadhasar kene. Nah kok dadi ora kersa maring pangandikan, ora kersa dahar, ora kersa ngunjuk. Iki piye nek nganti cilik panjenengan iki gerah gedhene nganti kawanguran dening sinuwun Prabu Kala Sereng. Apa kowe karo aku ora bakal nampa pidana, Nak Beti? Nggih, Mak. Kula dhewe ge bingung. Kudu pripun lek ladeni Gusti Ayu Wara Drupadi? Nek kula gumun,
gumunmu perkara apa? Kula nembe sak menika saged sumerep kalian priyantun putri saking tanah Jawi. Jebul negari ngiri kadasar menika pancen boten wonten wanita ingkang sulistiane warna sami kalian Gusti Ayu Waradrumati. Kandhani wong Jawa perkara kowe nggone saben dina ning sawah kuwi dadine ireng janges kae. Apikna. Napa nggih, Pak? Eta mongi. Wong ireng ki ora terus elek ki ora, ning wong ireng ki sing merakati ya pirang-pirang. Kaya aku ki mbokmu iki. Biyen lek ketemu bapakmu lek kepincut ki ya mergo weruh ireng. Oh. Nggih. Aku kuning ki rak nang kraton iki mergo ora kena panas dadi abdi ning Sinun Prabu Kala Sereng. Biyen dek ijek jaman urip nang desa, aku ki janges irenge ora umum ning ngatane bapakmu ya. Nek pisah karo aku sedina ngono wae rasane kaya wis kaya arep modar-modar kae. Fotoku ki disowang seweng. Niku tandane tresna. Pancen iya. Mula wong tresna ya ora pilih-pilih bentuk, ora pilih-pilih ayu, ora pilih-pilih pakulitan. Wong tresna ki uruping jiwa sing suci. Tresna ya ora iso ditolak, tresna ya ora iso dipenggak. Tresna kuwi mapane ning ati ki paringane sing gawe urip. Nggih. Mula tresna kuwi abot tenan. Tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Nggih. Kowe ngerti wedang kae ta, Nak? Ngertos. Wedang kae nek sing jeneng kopi ae ireng ning senenge do disenengi. Nggih. Ning wedang putih kae do ora patek do seneng wong ora legi. Kowe ngerti wedang uwo? Ngertos. Guyu ki ngapa? Mame ngetri wedange kok cengengesan. Wedang uwo kae wernane abang ning do disenengi. Merga ning awak sehat. Nggih. Ngoten nggih, Mak. Iya, wong wedok iki kaya wedang ya kan. Nek wedang putih keputihen ya ampang. Heeh. Nek ireng ya seger. Nggih. Gusti Ayu. Monggo kula aturi paring pangandikan to Gusti Ayu. Upama panjenengan menika mboten purun dipun boyong dening Prabu Kala Sereng, mestine nalika dipun boyong nggih panjenengan menika nuwun sewu berontak. Istilahipun panjenengan menika suwala. Ning ngendikanipun Prabu Kala Sereng panjenengan dipun boyong wonten negari Tirtagiri Kadasan nggih pendel mawon. Mboten nolak pasrah mawon. Ning sareng dumugi wonten mriki kok panjenengan tumuli sedih penggalipun menika nuwun sewu. Ingkang dikun getuni napa? Prabu Kala Sereng menika arepa wujud buta, nanging menika nalendra gung binathara, sugih bandha sugih bandhu, bandhanipun seprapat jagat. Menika kagunanipun Prabu Kala Sereng. Panjenengan pisah kalian Sinun Prabu Puntadewa mboten napa-napa. Wong nyatane entuk ijol sing luwih gagah. Entuk ijol sing luwih sentosa birawa. Nggih. Mung kaceke Sinun Prabu Kala Sereng menika buta, panjenengan menika nuwun sewu titah sewantah. Ning wonten wong nyebutake tresna menika jalaran saka kulina. Mungkin nek dikulinake srawung nggih panjenengan menika badhe saya tresna kalian Prabu Kala Sereng. Nggih Gusti Ayu. Moga kula aturi parit pakadikan. Ikep abdipun beti Tanjung Anom. Handaya ningsik mereka rumahus biku rausik manah kulo diri jengah dikobotan keparek-parek pakadikan. Kula aturi parek dawud datang pun beti Tanjung Anom handaya ningsik Maria Margarita. Ini jane jenengnya sik nambahi sapa jeneng kok tambah-tambah dewe-dewe. Oke. Maria Margarita alias Lasada. Tekan Lasada bareng. Boko Gusti Ayu ngaturi paring pangandikan. Sampun kados kendelan kemawon. Kula aturi paring pangandikan kalian pun simbok kula, simbok Neti Sulandari. Iki jane sing ganti jeneng kuwi sapa ta? Wis senengane kok gawe gendra sing ora nyata ora. Boga kula aturi paring pangandikan.
Lady Sulandari Wasito Ningsih. Wasito Ningsih barang. Gusti Ayu sambut kados-kados mekaten menawi kedalu-dalu menika mangke kawontenanipun boten badhe sae Gusti Ayu. Onde tian kala ludra Mas Pati Raja Dewaku. Ban. Kula wonten dawuh sinuwun. Piye nggonmu ndak utus nglipur karo ratu gustimu calon garwaku Wara Drupadi. Iki ingkang bakal ndak wengku garwa lenggah. Njajari lenggahku ana ing negara ing kiri kadhasar kene lha kok dadi ora gelem nemoni karo rawuhku. Ora gelem sak pejagong kelawan aku. Gusti Ayu, kula aturi panjenengan menika nuwun sewu noleh kemawon sak pejagong kan Prabu Kalasereng. Mergi menawi Prabu Kalasereng menika mangke duka menawi ngantos ngetingalaken dhateng nuwun sewu Pak Watekipun inggih menika piyantun kakung malah ndrawasi. Monggo Gusti Ayu kula aturi noleh kemawon. Bilayu kakung menika menawi dipun ngatenaken menika malah nuwun sewu watakipun menika mubal boten katet-katetan. Sampun kados panjenengan menika mameraken dhateng punggung panjenengan. Bilayu kakung menika menawi sumerep geger menika raosipun malah bingung. Drupadi, kowe noleo. Kowe noleo, Drupadi aja gawe mangkel atiku. Yen kowe gawe mangkel atiku aja kelakon dosa kekuatanmu sepira. Kowe tak prawasa mesti ora bakal kowe bisa nglawat. Tak cekeli tanganmu loro, sikilmu tak bondo. Wis kowe arep ngopo? Aduh, aku kok dadi kelingan zaman ro bapakmu pian. Apa kowe yo dibondo? Bapakmu nekat tenan, Jan. Nganggo pecut barang kae lho. Apa iya? Bapakmu ki gampang terkontaminasi kok. Delok kanggo pecut yo terus yo iso pecut. Anggepe aku ki sapi to. Anggep lagi ulah-ulah terus diceter. Aku terus melipir-melipir. Gusti Ayu ka sampun ngantos kados mekaten lho Gusti Ayu mangke nek sinuwun Prabu kala sereng menika ngantos nekat. Tumindak ingkang boten sak trepipun menika mangke malam boten sae kedadosanipun Gusti Ayu. Woi lha sasat kaya ketiban daru uripku. Wiwit kowe tak boyong saka negara Ngamarta tekan seprene lagi iki kowe gelem sak adu arep karo aku Drupadi. Wolah dalah, Mban. Wonten dawuh. Ayu-ayune wong wadon kok ora kaya Wara Drupadi. Rambute ireng janges. Mongko sinome piyo-piyo bathuke ketutupan sinom katon nggone Ayu. Mripate mblalak-mblalak. Lambene abang kaya legi-legi yen dicokot. Mongko gulune katon ngolan-olan pakulitane lumer kaya santen. Dalam ban rene tak pecah ndasmu. Piye? Wong sing gemes ki kono kok malah sing arep dipecah sirahe kok embane ki piye? Nggih ngaten menika kecantikanipun Dewi Wara Drupadi. Wola dalah lengene, lengene mban, pundake rata ora ana sing doyong. Wola dalah. Menapanipun Gusti? Nyengkir gading tanpa ana bedane. Wola dalah. Aduh, Mban. Bangkekane nawon kemit drijine cilik-cilik. Wala sempurna. Kaya arep wong tuku rokok sempurna. Kaya aku nek nyawang kowe malah kaya dadi uwuh, Mban. Wong kok ayune kaya ngene. Wala dalah. Jeji mating di Lamsari. Waduh, leng gandung ya cara satriya. Aja dikira nadyan buta nanging aku ora ngerti basa.
Sawang Purnomo cahyamu wenes kamantian liringmu pandam kamarutan. Sumbaga anuju prana dedeg mandra rangkung manggugah rimang. Wok-wok ketekur, wok-wok ketekur. Aku kaya dara. Ngetrus sing wedok. Bakale terus ngendhog ya, Nak. Lah iya. Kowe gelem ndak pondhong, ndak bantali asta. Manjing telenging tilam sari. Prabu kala sereng. Wah, Mban. Wonten jawuh suarane. Suarane, Mban. Wodo, wah gawe kendu setutku. Piye, Drupadi? Aku gelem mbok pek bojo. Kaya aja goro. Ora goro nanging iki nyata. Nang aja nganti aku kelepetan dedusaning wong sinuwun kala sereng ingkang wujuding buta ingkang saktane betah butengani yaya. Aja selak kowe demen gawe pepati ning sak pepadane. Aja selak kowe demen gawe cintrakane ning sak pepadane urip. Mula yen to kepengin ngepek waro Drupadi ya kudu suci lahir batine. Piye, aku kudu suci lahir batinku. Kowe nglakonana siram jamas pitung sendang. Wondene sendang mau kudu mapan ana ngereng-ereng ing gunung cacahe pitu. Wah, ya. Ana ngereng-ereng ing gunung cacahe pitu, nang isore ana sendang aku kudu kramas pitung sendang. Ana ngereng-ereng ing gunung ing cacahe pitu. Iya, pancen mengkono. Yen wis rampung gunmu kramas sarta siram jamas resik jiwa lan ragamu menyang endi meneh parane Wara Drupadi jero ra ana ingkang bakal nulungi kelawan aku. Kowe kedugon jamah kelawan saliraning Wara Drupadi tenan po piye ora bakal aku selak jaluk pamit ah. Umut po, Mak. Ratu Gustimu ki piye to, Nak? Wong bareng Wara Drupadi kersa dipek bojone kudu siram jamas pitung sendang kok terus joget sak kemenge. Sirahe abdine dicucuki. Wong saking senenge. Iya, panjenengan sampun manut dipun petang purun kalian Prabu kala sereng. Sopo sing arep nulungi aku? Anane ming kudu gelem dipek bojo karo kala sereng. Ternyata ini sinuwun Prabu pun tak orang ngerti aku mapan ana ing kene. Tinimbangane aku mati ngenes. Mbok ya wis lelakon iki tak lakonane. Dai bos senenge sinuwun Prabu kala sereng ya Nak. Lah iya. Kae mengko mesti terus nganggo topi laken. Lah iya. Sepatu terus kacamatane dunggah didunke dunggahke didunke saking senenge. Lah iya. Ya mung ayu padha sumene sawetara mban ana ing telenging patunggon. Aku percaya yen to suwe nggone sinuwun Prabu kala sereng bakal golek wujuding sendang cacahe pitu ingkang mapan ana ing reng-reng ing gunung uga ingkang cacahe pitu inggih sinuwun. Kenging menapa paduka lajeng tumindak kados mekaten. Kuping kula dipun cokot kados mekaten. Woi, kowe tak kandhani ya, Te. Nggih. Kelakon penjangkaku. Lho, penjangkeng ing pundi? Kowe ngerti yen tak aku gandrung karo Wara Drupadi. Kasinggihan mekaten, Wara Drupadi tak colong saka Ngamarta. Tak papanake ana ing Taman Negara ing kiri kadhasar. Iki mau tak tanting, Te. Drupadi tak tanting tak pek bojo dheweke, dheweke. Dos pundi sinuwun? Ketinggalipun kok sumringah pasuryanipun kowe tak kandhani. Kowe rungokno kupingmu kowe. Iye, kados pundi?
Drupadi gelem tak pe bojo. Waduh nderek bingah ora ming melu seneng. Kowe budhalo golek tontonan sing akeh ana ing negara Giri Kadasan. Ngersakaken menapa? Kabeh ditanggap ana ing negara Giri Kadasan, aku tak tindak siram jamas. Kabeh kabudayan kesenian sing adiluhung. Iki ditanggap kabeh aja metung akeh ing probya. Kabeh ditanggap ening negara Giri Kadasan. Padha seneng-seneng suka-suka parisuka mergo aku bakal dhaup karo Wara Drupadi. Ngestaken dhaup. Ketoprak wayang wong. Wayang klitik, wayang gedhog, wayang bebir. Angguk ya te. Iye, ngestaken dhaup. Ndulalak ndulili. Kabeh ditanggap aja nganti ana ingkang jejer. Campur sari, nok-nok ngestaken dhaup. Apa jenenge kae ta? Sing dipejet-pejet. Anu. Elektron. Lah. Penyanyine sing apik-apik ya nggih misahaken to. Negari Giri Kadasan niku wonten penyanyi sampun kondang. Naminipun Tatin Aja. Rodomata duwiten aja. Nanging kula remen ya tanggapen dhewe. Nderek paduka sinuwun, wah kowe patih ning Tarsan. Gundal gandul. Iye lajeng paripun aku tak siram jamas kabeh, rupian-rupian seneng-seneng. Buronwana dibedhaki kabeh, niku mangan bareng-bareng. Ngestreni nggone Wara Drupadi wis gelem bakal tak pek bojone. Wis do rampung le padha gocek. Sampun, Pak. Sampun, Mo. Sampun, Pak. Lah kok terus tanpa tak timbali biasane aku nek wis cukup ya kowe tak elekke. Iki aku urung mrana kok wis padha sowan. Ajeng ngeterke Bagong. Ngapa kok dadak diterke? Bagong wis gerang tuwa. Kok dadak diterterke barang? Ajeng matur ngersane Bapak. Piye to, Le? Kawune ngono, Pak. Kula menika nyumpeno. Ngimpi? Nggih, Pak. Ngimpi apa? Pancine enjing. Sumpena nika wonten tigang perkawis ngendikane Bapak. Iya, piye? Telung perkara to, Pak? Heeh. Titiyoni Gandayani Puspa Tajem. Ah, bener. Impen sing arep nemahi kira biasane esuk jarine wis jam 2 tekan jam 4. Iya. Impen kuwi aku ngliler pas ana kirik jegok, Pak. Pitik kluruk. Tegese wis wanci esuk, Pak. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi omahku ki ewoh, Pak. Ewoh apa? Ewo mantu. Weh, kusik. Aja sembrono. Wimpen ora prayoga lho, Dole. Lah sing dimantokke sapa? Sing dimantokke aku, Pak. Wo, tak bandem wong tuwa. Kae kaget ora. Kaget yo kaget ora mbok sakayang-ayange ora lambene kotorong. Bapakne kok ngunekke lambene kotorong. Oben kok seru banget e. Sing dadi manten disandangi manten kowe. Nggih, Pak. Lah terus mantene wedok? Durung ana, Pak. Tulung goleke, Pak. Dengkulmu mlocot ora? Mantene wedok ora ana. Durung ana mantene wedok, kowe wis ngelilir. Sampun, wis ngelilir, Pak. Aku gregep-gregep gembrobyos. Tindiyen aku, Pak. Ngimpi nganti tindiyen. Heeh. Kaya dililing bojoku aku, Pak, nang dhuwurku. Piye, Gong? Aku tindiyen. Sing liling kowe bojoku. Iya, cilu banget. Wong gilani tenan terus yakin medeni asli. Nganti gembrobyos aku yakin sumpah. Wis pokoke pripun Pak niki kahanane? Coba. Coba kowe sik. Mbok menawa ana syarat srana supaya kowe iso uncat kelawan lakonmu, para kawan. Dereng ngantos mari pesamin bawa sono.
Katrenjo. Rawuh ing Raden Ajo tu Raden Werkudara Karya Cingak kula Semar Badranaya wae. Bekti kula kunjuk Ndara, ya Kakang Semar ndak tompo. Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Ya Semar ndak tompo. Ndara bekti kula Ndara Janaka, ya Yonala Garing ndak tompo. Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Ya Garing ndak tompo. Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula, ya Petruk. Ya Petruk ndak tompo. Ndara bekti kula? Ya Bagong ndak tompo. Ya Bagong ndak tompo. Enten apa, Gus? Sumengko tindakipun sajaipun wonten wigatos Kakang Semar. Kula. Murugi saiki aku pengin takon karo Kakang Badranaya. Lah kok ujug-ujug sampeyan nyuwun pringsa dhateng abdi pun Semar. Apan kudu kaya mengkono lakone. Nggih, mang takon takon apa? Nek iso ajeng kula langsuli. Kakang Semar, dalem. Apa Kakang Semar tresna karo Pandhawa? Lah kok ngoten pitakonan sampeyan? Nek boten tresna kali Pandhawa, boten kaya ngoten lakone Semar. Sikil kula nggih sirah-sirah kula nggih sikil. Niku pengajaping ati kula mung kepengin gawe mulyaning kepunden kula Pandhawa. Enten apa to Gus kok sampeyan pitakonane kok kaya ngoten? Ngerti yo. Yen to pancen Kakang Semar tresna kawan para Pandhawa. Mestine Kakang Semar ora kepengin yen to Pandhawa iki mengko godhang. Tegese Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi lunga saka negara Ngamartamba menyang endi lenggahe. Dadekake sungkawaning Kakang Prabu Puntadewa. Tumuli Janaka lan Werkudara kinen ngupaya. Jebul tinemune dina samengko ana syarat sranane yen to Kakang Mbok Wara Drupadi kudu kundur marang negara Ngamarta. Syarate napa? Yen aku matur kelawan Kakang Semar wa Kang Semar ora duka. Nek pancen syarat srana niku ngembet karo Semar, awi den napa syarate mangkula paring pangandikan. Kula mboten badhe wegah tumandang karya waton dados sarana kunduripun ing Kembayu Dewi Wara Drupadi. Kakang Semar. Syarate tan oleh kejaba mung kowe kudu masrahake marang anakmu Bagong. Dipasrahke pripun? Dipasrahke marang Janaka. Nek pun kula pasrahke Bagong bakal tak anggo tumbal. Bagong ajeng nggih gombal. Wo. Tuwa budhek. Dibur kupinge ya, Tru. Kuping kok dibur ora. Amen cethae wae edan ora. Bagong arep nggo tumbal, Pak. Nggo tumbal tegese dipateni ngono lho, Ibun. Ya pancen mengkono Kakang Semar. Mangkirin, mangkirin. Niku sing dawuh kaya ngoten sinten? Sing dawuh ya kuwi bapa Mremban Durna. Ya sing dawuh Durna bapakku. Den. Nuwun sewu bareng sampean ngendika kaya ngoten ati kula kok kaget. Kula kok miris sampean kok bola-bali percaya karo Begawan Durna to? Cobi kula tak nyuwun mriksa. Sing dipercaya niku napane? Anak kula Bagong ora ana gandeng senenge karo Ndara Ayu Wara Drupadi lah kok malah saniki ajeng didadekke tumbal. Niki terus larah-larahe pripun sampean kok percaya banget karo Begawan Durna? Ah kok nganti anak kula sing melu ngomong sampean wis cilik nganti gerang kaya ngoten. Sampean ajeng mentala dadekke korban. Kula mboten entuk, kula ora mathuk. Yen Kakang Semar ora entuk tegese Kakang Semar ora tresna kalian para Pandhawa. Kula tresna. Ning aja kok kula warga kula dienggo korban. Wose tak jaluk entuk ora entuk tak jaluk. Dipol. Wenehno bangane anakmu tak rudo paripeksa. Ampun kaya ngoten lho, Den. Niki anak kula lho, niki niki batur sampeyan. Tinimbangane aku kelangan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa luwung kelangan Bagong. Kakang Semar sesuk iso golek putra meneh diangkat menunggu dadi ganeping ponakawan. Nolo garang piye? Petro, impene Bagong kok numusi, Tru. Gong piye, Gong? Nang apa iki? Ana rembug dirembug. Ana perkara diperkara. Kowe ra krungu apa piye, wer duwer. Ndara Janaka rene, Gong. Ah, wis ngerti are ngopo? Ndara Janaka golek tumbal. Nggon aku oke. Suwekan sarung. Urak gombal wer tumbal
supaya Ndarawara Drupadi iso timbul ning negara Ngamarta. Mongko sing diangkat tumbale kowe, Kang. Lho. Aku. Nek kowe arep duwe atur matur Ndara Janaka dhewe, semak iki kok perkarane kok kaya ngene iki piye iki? Ngawur gawar ngawur sampeyan. Kula ora ana sambung rapet karo tindake Ndarawara Drupadi kok ngerti-ngerti arep dipateni. Sampeyan niku duwe ati napa mboten? Sampeyan niku satriya lho, Gus. Kula jereke sepriki-sepriki sampeyan nek topo teng alas telung sasi, patang sasi. Kula ora tau mulih teng omah mbelani karo sampeyan kok bareng saniki sampeyan arep tega kalih kula. Terus nuwun sewu. Batin sampeyan niku rasa kamanungsan sampeyan teng pundi? Rasa kukian gunung tanpa gunung. Wose kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem aja klakon dudu tak rudo paripeksa. Bagong. Kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem dadekke tak idak nang kene mati nang kene. Mlayu le, mlayu he. Mlayu wae, Bagong. Piye, Pak? Aku dhewe ora ngerti. Bagong mlayu diuyak Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Monggo satriya-satriya kae nek urung kelakon penjangkane ora bakal mandeg. Ngabarana bojone Bagong. RT RW dukuh dikabari nek Bagong mati, wong iso urip kok to patekke. Kae ora urung kecekel ya, Tong. Dhewe kelangan adi. Pak sampean ampun mendel mawon. Ku arsuwane negara Ngamarta lelakon iki arep tanjehke karo sinuwun punten. Kabeh sandang aku mengkari katok training kaya ngene. Waduh, jan impen kaya ana nyatane to ya. Aku kok dadak ngimpi dadi mantan barang iki kepiye to ya? Alah Mir. Alah Reng, kok ora nyono-nyono mau tetembangan kepenak-kepenak kok saiki kowe kudu pisah kambek mami. Alah Tru. Sayonara ya Tru. Sampai berjumpa pula. Wis mlekoso uripku. Iki nek ora mlayu ndelik. Monggo Ndara Werkudara jangkae semono ambane ora tak. Apa jenenge iki? Nek ora tak banter kereku mlayu ngrekoso uripku tenan. Melayu kok pikiranku kok dadi bingung ta iki. Aku arep nendi, arep ngenger karo sapa? Wis ora ndek sanak, ora ndek sedulur, ora duwe kanca. Wah, wis repot tenan uripku iki. Mongko Ndara Janaka isih ngoyak terus kaya ngono kae ya mentak gawe bingung aku mlebu grumbul jebol kono. Isih do tingak-tinguk goleki telapakan kakiku. Ngene goleki karo aku wis. Oh alah dewa, dewa. Kok dadi kados mekaten lampane ing kedah kula sandang dewa, dewa. Panjenengan mentala dhateng jasad kula. Oh kelingan anakku sing cilik. Oh alah ora bakal ketemu karo aku meneh kowe le. Lah ya wis mending engko ya nakale ra jamak-jamak. Nangane njukuki dite bapak. Wis jan anak kok kaya arep dadi maling. Ora tak tinggal wis malah repot uripku wis tak golek dalan ning pati wae aku. Malah tekan segara.
kono tulisane Indrayanti. Ke timur Kukup. Ke timur meneh Pantai Siung. Wah, wis kelingan ra kebayar. Malah rekoso ngono. Dadi kelingan jaman sing ora-ora. Wis. Wis. Wis, iki nek ora nyemplung mumpung iki nang dhuwur tebel. Tebing. Aku nyemplung blung siraku ketampan karang. Cus modar. Wis. Mati ning ora dipateni bendaraku wis men. Ning nek ngisor ki ora ana karange. Nyemplung set ombake sudo nyut. Entuk watu ning daratan cuwok. Mongko ora mati. Ming gagar otak kecap-kecip. Parani Ndara Janaka terus dilinggis ndasku. Nung. Wah lara tenan. Yakin mbok sumpah. Nengko aku nyemplung laut, mongko ora ketaman karang. Laut ki iwake gedhe-gedhe. Pak cocot, anu. Iwak cucut. Ku anggere ketemu Kartamarma wis cilaka malah dibithi ambleg dadaku. Ana lho iwak Kartamarma iki padake. Enak e kuwi. Sing sapa iki? Ya nek ketemu iwak hiu langsung dimplok. Nek men ketemu iwak cilik-cilik kuwi lho. Iwak cilik-cilik seneng mangan daging ayo wis. Men dikrikiti mbok sithik kae. Wah wis. Mongko gak nyemplung laut, kolorku kendho. Kathoke mlotrok dhewe wis. Bawah laut nyom nyom nyom. Dikira cacing. Cacing hibrida. Cokot gemel. Ya nek pedhot. Nek ming ting slimir. Apa ora lara banget. Oh, wis cilaka tenan. Gak cacing kok nggawa umpan loro. Cokot meneh karo iwak. Ya nek men dicokot, nek men digriseni. Monggo iwak senengane mangan lumut. Nek men di ngono, wah rasane tekan. Asli tenan, oh, dikukure penak. Pemenah di. Jan wis temonjo tenan. Kena ora nyemplung segara selak kecekel Ndara Janaka aku mah gamblek wae. Wis ah, wis ya yem. Sarsiem. Aku tresno karo kowe sayang. Titip anak-anak ya. Aku wis ora ana nggon dinggo urip. Aku arep nyemplung segara. Wis ngono ya. Ah, aku njaluk pamit. Ngandel ora. Ngisor pas nggo liwat kapal. Lah ketampan kapal malah balik keneh ro nelayane. Janji loko tenan. Ngenteni le nganu ah. Le apa le banjir. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung ah. Wis mir truk. Rang. Aku nganti lali karo kakang-kakangku dhewe. Apa arep mati iki apa ya? Karo sapa-sapa kok lali jan. Ya wis, tak nyemplung telenging samudra lho ya. Iwa sing gedhe mara. Aku untalen wak, gendang modar ora urip ngene iki terus.
gunjang kancing langit telah pelawaton lirkin sangking risang mawe gandrung. Aku kok mentas dewe siapa lagi yang nulungi aku ya? Aku kayak Ndara Janaka. Ndara Janaka melu nyemplung nulungi aku mengarep dipateni ning daratan. Wis. Oh, ala urip kok ketoyong-toyong. Perkencang waru doyong, pak mak pong, kali jodhe sawer sing gawe. Agong. Welu. Ki sapa iki kok? Gawa kentrongan bareng. Pak tong. Bagong noleh aja edan. Weh. Bambang, Bambang dengkulmu kuwi. Sapa ya? Rupane kaya Bambang. Oh, sing nulungi aku. Lho. Kita kok ora bosok rupane jenengan ulun. Bagong, ngerti ya? Ulun ki dewa. Aduh, pukulun. Sembah mabuk iki kula konjuk pukulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun, pengasih ulun tampa nono. Ulun pun dinggo jimat paripen dan neng kasuan dusan. Pukulun, mboten nginten bilih paduka pukulun sang Hyang Brahma. Us, nyawur kita. Kita ini jane ngerti dewa apa ora ta? Ngertos pukulun. Orang. Wong bapak kula niki nggih dewa, dadine kula nggih apal kali dewa. Ulun sapa? Bedara Yama Dipati. Ngawur, salah. Bedara Wisnu, us. Dudu, Bedara Guru, utu. Bedara Murid, utu. Kok Bedara Murid barang ana guru ana murid. Bedara sinten nggih? Kaneka Putra. Wah. Toko buku tulis. Lho. Toko buku tulis piye, Rak? Kaneka Putra, Pukulan Rada. Iya. Weh, padha arjo kita. Wus. Malah nirake ora. Bagong ulun nyuwun mriksa. Bagong ulun takon lan jeneng kita. Takono. Napa kita arep mati? Pun tek baterene. Wis abang. 20%. Mula kudu mati. Aja, kita nek mati ora prayoga. Kita kuwi ora kena mati. Lah, sebabe napa kula mboten nyeneng mati kok nyatane kula nek urip ya mung ardi. Pateni karo Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Padahal kula ora ngerti luput kula napa, kleru kula napa, kok dipateni. Ayo. Ngerti ora kowe? Abekaken eh. Gusike kita iki ora ngawur to, karo dewa kok sak karepe dhewe ora. Ulun temedhak ning mati apa iki bakal tetulung lan jeneng kita. Terus carane kita aja mati. Ning kita bukti ya. Wong arep mati kok malah kon mukti, dewa iki sak ciptane dadi sak sediane ana. Kita mukti ya. Carane kita mlaku bener ngulon parane kono. Mengko kita bakal ketemu Nalendra, arane Prabu Kalasreng. Nalendra kuwi engko maten ana. Sawise kita mateni Nalendra kuwi engko negarane agemen. Kowe dadi ora ati ning negara kono. Serius. Lho, tenang. Wah, tenan bagulun. Amaniku cendhi ning dayane. Top tenan bagulun. Wah, sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Matur nuwun, mugi-mugi pukulan pikantuk yuswa ingkang panjang. Iya. Kita ulun paringi pusaka. Ya kuwi wujute kalung. Kangaran kalung Robyong Kencana. Pusaka iki mengko tutukna Prabu Kalasreng. Oh nggih. Nek wis tak tutukke Prabu Kalasreng mati, sandangane agemen kowe dadi ratu ning Giri Kadasar. Oh nggih. Pun ngoten mawon, Mbok Lon. Ki tampanana nggih. Oh nggih, ngetaken dawuh. Waduh, wuh kaya panah. Kalung Robyong Kencana. Sendika ngetaken dawuh. Sampun nyuwun pamit, Mbok Lon. Ya, sing ati-ati. Surtiti ati-ati duga larak ngandel ora. Ngerangkul ngepuk-puk bul nyopet cah kae. Agang. Wonten dawa bukulun. Es, dompet ulun balik iki. Kowe konangan wae ana isine STNK barang. Napa dewa niku numpak kendaraan? Lho, aja tok sepeleke. Dewa kuwi anite kendaraan. Kene balik iki. Oh alah, kaya konangan ya ngepok-pok kok nggon sak ora. Sembrana ora. Pun kula delok ya, Bu. Eh iya.
Saman kok nyimpen fotone bojoku lho. Wis. Sing kandha sapa ora wae. Ayo. Oh, ajar nang kene. Hei. Ora ngawur kuwi iki garwa ulun e wadake. Wah, persis bojoku lho. Berarti garwane Bukulon Trodo niku nggih elek. Ayo, Spen. Sing penting tresna kok. Matane wurdek, Ben. Ben sakarmu karo. Andeng-andeng kok nang ngisor mata wis ora apal wantut babar. Wis ben ya wis ben arto apa-apa wis ben. Wis kono mangkat ulun tundur makayangan ngantos sadar pukulun sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka pukulun Bathara Trata. Ya muga-muga kasembadan panjang kok kita ya. Sopoi ono wong kok nganggo training tok atlet SEA Games 2019 cabang olahraga sekak. Sekak kok nganggo training ndupang jaranku ya we. Lho sapa we? Prabu Kala Sereng iki menungsane. Lho kowe sapa? Takon karo aku. Putrane Pukulun Bathara Trata. Ben ra ana wonge kok. Aku Sang Hyang Bagong. Sang Hyang Bagong, apa kowe dewa? Dewa gedhe tur dawa. Aja ngawu gawar ngawur. Sapa kowe? Kala Sereng. Ngapa kowe trutusan tekan kene? Golek sendang bakal tak nggo siram jamas. Gonku klakon daup karo Dewara Drupadi. Iki malinge keparat. Strayoli binatang September Oktober November. Menungso ora tantanan kowe jebul ratu gustiku Dewi Dyah Ayu Wara Drupadi ilang saka negara Ngamarta iki saka pokal gawemu Kala Sereng. Lho, kowe sapa? Aku abdine. Ora mbaleke Wara Drupadi tak untapke nyawamu. Kowe diapurmu wing kaya ngono arep mateni karo aku arep kok mateni nganggo apa? Iki tambahan ana kalung robya. Mane Pukulun Bathara Trata iki pancen nyata. Pusaka tak tucuke Prabu Kala Sereng modar sandangane mau welinge kon nganggo. Oke. Iki arep gaya. Aku begitu metu nganggo sandangan ratu. Pate piye pawartane. Apa kok arep kedobrakan. Tanggo sik. Wah, wow, kok pas sih, iso pas sih. Dianan. Prabu. Sapa ya? Kala Sereng. Medal Jawi. Kumricik suarane. Yeah.
mengge-mengge aku. Wah. Ora sembrono karo le wadah le apa. Kemrice bareng joget iki abot tenan, Jan. Eh, Jan. Ayo iki Prabu Kalasreng. Aku ya arep nganggo jeneng Prabu Patokel Bawarsari. Patokel Bawarsari. Awas, aja kualek. Aja bisa-bisa nyebut Prabu Kepakon anu Patokel Bawarsari. Nih, ngiri kadhasar. Tak jujuke nggone, sapa sing memparangi karepe Prabu Kalasreng? Rawe rawe kembang rawe. Eh, jantenan. Penawar nekat tenan opo bengi Gus? Luweh terserah. Sapa sing meparangi karep aku sanane ning Giri Kadhasar rawe-rawe antas marang-marang bakal tak butung legane atiku. Lho sapa iki? Nganggo sandangan ratu wonge cendhek kepalang. Lek nomor ipanmu gatena gobokmu, aku sing bisa mateni Prabu Kalasreng. Mula sandangane Prabu Kalasreng tak agem. Aku Prabu Kalasreng sing bakal lenggah dampar ke Prabu ning negara Giri Kadhasar. Kowe sapa? Patih. Patih Sengkuni dudu. Patih Rumeksa Praja. Patih Rumeksa Praja. Negarane Prabu Kalasreng tak weneke ora? Ora bakal aku weneke, kendiange nganggo sepatu. Lek tuku nang Lazada. Nalendra ampuh. Kowe mungsu patih kaya ngono. Apa ora kowe? Inggih, kapok sinuwun. Kula nyuwun gesang tak nek urip ning negara Giri Kadhasar aku sing agem. Kula sumanggaken mlebu kedanton. Patih. Patih. Waduh. Patih goblok. Nek ratune mlebu kraton ki melu. Inggih, sinuwun inggih. Goblok. Inggih, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten sinuwun. Ora ngerti aturan kowe. Bujus kowe. Inggih, nyuwun pangapunten. Prabu Patokel Bawarsari si tangan bersih padha. Iya, paringipun kados pundi. Iki sapa iki? Kono Elsi nang kene. Nyar menika ngawur. Menika Dewi Wara Drupadi. Udus. Wara Drupadi kasinggihan mekaten. Iki putri saka ngendi te? Saking negari Ngamarta. Kok tekan kene dipun cidra Prabu Kalasreng. Neng ngono iki berarti bekasé Prabu Kalasreng. Dereng purun dipun karwo Prabu Kalasreng. Waduh, isih anu urung tau dijamah dereng. Wara Drupadi. Unten dawuh. Prabu Kalasreng mati. Negara Giri Kadhasar ingsun ingkang lenggahi. Panjenengan sinten? Prabu Patokel Bawarsari. Patokel. Patokel, aja kuwalik ya. Patokel. Nggih. Nek Prabu Kalasreng wis ora ana terus aku sing dadi ratu kira-kira kowe nek tak merit piye? Menapa sinuwun? Kowe pancen goblok iki. Tendian. Merit kok ora ngerti. Merit ki ijab kabul. Mekaten kula dereng paham. Kula sinau. Nggih. Kowe nek tak merit gelem ora? Merit menika menapa? Tapet bojo. Sinuwun menapa panjenengan saestu? Heeh. Lahir batos. Lahir batin. Batobat kula purun sinuwun. Wonten dawuh. Iki lho Drupadi wis nyekeli wudelku. Teh, wonten dawuh. Kok ngoso kowe? Dundang kok ngoso. Inggih wonten dawuh. Ade, inggih. Piye prasamu nek wong lanang dicekeli weteng ngene iki, Teh? Gak sing nyekeli wong wedok ayune kaya ngene iki, Teh. Aduh, Teh. Teh aku tukoke pil kita. Iya. Badhe kangge menapa? Ya aku wis angel ya, Teh. Inggih.
Nek ora dibantu nganggo batu-batan. Sampun kados mekaten. Ngono Drupadi kowe tresno tenan. Saestu. Lahir batos. Nanging kula nyuwun. Apa? Kula gelem dipun dhawuh panjenengan ning jaluk diwayuh. Edan. Resikune wong bagus ngene iki ya, Teh. Inggih. Bagus apa? Jawabure kaya cowek. Aku madhake ra krungu. Cowek nggo nglendasmu iki kok. Nyuwun pangapunten. Pangapunten, pangapunten. Nek sebar aku. Marai. Nyuwun pangapunten, menika pikantuk keris menika saking pundi? Pikantuk keris menika saking pundi? Iki ngene prajurit tak potol iki. Tak banyu keras. Terus tak nggo ukiran keris. Inggih. Kiai Jalak Pamengkang Kurungan. Oh inggih. Menawi dipun wayuh. Sapa sing kudu tak wayuh? Panjenengan kedah pados putri kalih cacahipun supados sak mangke kula gadah rencang. Serius? Inggih. Lahir batin. Lahir batos sinuwun. Ade? Wonten dawuh. Ngadep kene. Drupadi, wonten dawuh aja cedhak-cedhak pate ababe mambu. Nggih. Ngestuaken dawuh. Nah, di samping Mas. Nggih. Mas kula kula nginipun nyebut Mas sinten? Mas Patok. Mas Patok nggo matok cengele. Piye, PT? Kula ngaturaken panjenengan pantes sanget ngawi Mas Patok. Ngapusi iki. Padake aku ra krungu ya. Tapura teh, tapura. Ora masalah. Teh, wonten dawuh. Kowe tak kongkon ing negara Ngamarta. Inggih. Nang Ngamarta kowe nyuwuna putri loro sing banget kudu dadi marune Wara Drupadi. Sinten sinuwun? Dewi Warkudara lan Dewi Janaka. Sinuwun. Dewi Warkudara menika sanes putri nanging menika satriya. Raden Janaka menika sanes Dewi Janaka. Menika satriya sanes putri. Patih. Ate. Kowe arep nyenturani rembuking Prabu Patokal Bawarsari. Heeh. Hah? Dalu tak hukum pijes kowe. Aduh, sampun. Nek ora gelem mangkat sendika. Yai Wara. Dubriksa Drupadi. Wah, jan. Kowe manjing neng akekku mata kucing. Nggih. Kowe tak gawa ning negara Ngamarta mergo aku kongkonan pati kok kaya ora percaya. Marengipun. Ayo. Di tunjem. Pati kowe. Ditungka. Ya, ra turung suwe iki ra ngerti basa. Ditungka. Nggih, manjing pundi? Kono. Nggak nake inggi jarikmu keri, jarikmu keri inggi semilai inggi nyuwun pangapun ayune wis mapan nggak nake ya sayang inggi aku tak nututi pateh kue pateh betok pateh dikongkon kelomat lamet lo malah ngangkring barang tendangi tenan kue. Oh, Semar kok melayu-melayu karo Garing karo Petruk. Nggih. Eneng apa? Kula mboten ajeng wadul. Nang lakon iki kasunyatan. Kasunyatan piye? Karang kadempel kerawan Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Mboten kanyono-nyono mergo dawuhing Begawan Durna ngupaya Dewi Wara Drupadi anggenipun murca. Lah kok rawuh teng Karang Kadempel ngemban dawuhing Begawan Durna. Jarene Wara Drupadi saged timbul teng negara Ngamarta ning kudu ditumbali nyawane Bagong. Lho. Lah terus anak kula Bagong dioyak-oyak Alendara kula kekalih. Kula njaluk pengadilan, Ndara. Ora dak. Thank you.
wonten dawuh. Werudara. Nggih. Kang endi kowe? Ngopo ya Kakang Mbok Wardrumadi? Entuk gawe. Sekedap malih tu ngunten badhe kundru wonten negari Ngamarta. Lho, kok sekedap malih? Ketemu ora? Kalian, lho, Mbak Yumu. Inggih dereng nanging syaratipun sampun kelampah. Po. Syaratnya wis tok lakoni. Sampun. Wis, Werudara. Wis. Syaratnya apa? Syaratipun inggih menika. Menapa menika? Inggih. Sejatosipun. Ayo gage, matura karo dulurmu tuwa, syaratnya apa? Inggih menika kuwanda. Kuwanda? Inggih. Kuwandane sapa? Kuwandanipun menapa menika? Kuwandanipun ge omong. Ora menapa menika menika menapa menapa menika menika menapa. Diulak-balik. Nggih. Anu. Kok Prabu mboten duka? Lho mestine ora yen pancen kuwi dadi syarat kunduring Kyai Prabu. Kyai Para Drupadi aku ora bakal duka. Kuwandanipun Bagong. Piye? Kuwandanipun Bagong. Kuwandane Bagong Ponokawan. Nggih. Terus kowe mau matur wis kelakon, tegese Bagong wis tau pateni. Mboten kula pejahi nyamung nyemplung telenging samudra. Nyemplung telenging samudra Bagong nek ora mbok oyak-oyak mesti ora kelakon nyemplung. Iya toh? Nggih. Coba to jan aku tak takon karo kowe iki jane duwe nalar ora toh? Kowe iki padha duwe rasa kemanungsan ora, Werudara? Nggih. Tak takon karo kowe sing ngakon mateni Bagong sapa? Durna bapakku. Wis ping pira kowe mercaya karo Durna? Ning nyatane ngawu gawar ngawur ora ono nyatane. Durna pendhita sing nyata. Nyatane ngono apa aku tak takon? Menehi aku kawruh panunggal. Sing menehi kowe kawruh panunggal kuwi Sang Ruci, Bathara ya Sang Dewa Ruci. Wong satemene nggomu banget percaya karo Begawan Durna bekasen kowe dijlomplongake cemplungke segara wae panut. Nanging mergo gedene kapercayaanmu kowe ora tekani mati sok ketemu karo Sang Ruci Bathara. Kuwi dudu Durna sing menehi. Nanging kuwi pancen pambudi dayamu dhewe. Lah kok dadi kowe saiki tentolo karo Bagong mergo perkara Durna? Ning nganti Bagong iki tekani mati ana tantrimaning dewa sing sagunyangga sapa? Sing sagunyangga sapa? Wah, lah dadi kok kaya kaya ngono ta pikiranmu kok, Dok? Kutung nalarmu ora ngerti kan kanan Pak. Nuwun. Sapa iki? Kula Patih. Pangreksa Praja saking negari Giri Kadasar. Kula utusanipun Prabu Patoko Bawursari. Terus karepmu? Dereng kemawon mlebet wonten negari Ngamarta wonten menika sampun lenggah priagung-priagung. Nata Ndrawati kadange werda nata ing Ngamarta. Jilun. Kula badhe ngunjuk atur. Keparang obadi pinanggih kan Sinu Prabu Puntadewa. Yen wis ketemu, kula badhe ngaturaken utusanipun Nalindring Giri Kadasar Prabu Patokol Bawursari. Sire piye Ratu Gustimu wis ta cekak aos wae? Badhe nglamar putri Ngamarta. Lho, putri Ngamarta sapa? Inggih menika badhe dipun wengku garwa, namipun Dewi Janaka lan Dewi Werudara. Gila, gila, kula arep dilamar gila, Werudara arep dilamar gila. Wong iki nek kondang, wong iki nek kuncara. Wah, lah jebul sing seneng karo kowe iku ora mung wong wadon. Wong lanang barang seneng. Ya ta, Petruk? Nggih. Ewah, ayu kok ayu ndasmu. Haha. Kuwi jenenge sapa sing tumindak ala wahyuning bakal cilaka, sapa sing mbak becik mesti ketitik. Nggih ta, Sinuwun? Iya. Wis ben nengke wae. Aku tak ketemu karo Patih mau. Tak kondo karo Patih mau nek Janaka saguh dilamar Prabu Patoko Bawursari. Koko Prabu. Koko Prabu sampun kados ngaten Koko Prabu kula isin. Kowe duwe isin wa? Kowe duwe isin? Inggih. Yen kowe duwe isin kudune kowe duwe rasa welas asih. Ning kowe sing koncatan rasa welas asih. Kowe mentolo karo abdimu Bagong. Lah gunane apa kowe duwe isin? Coba aku tak takon karo kowe. Gunane apa kowe duwe isin? Wong kowe tresno asih rasa kamanungsan. Kowe dibelani Bagong, sepenuhnya wae ora ngrasake dibelani kok.
kowe isih duwe rasa tresno asih ki asihmu nggon ngendi aku tak takon karo kowe. Setan. Ora melek matamu. Wong lanang diwedokke. Ora ana Dewi Werkudara, sing ana Raden Werkudara. Sakanane Waton Werkudara diasmu. Mudhar. Wani madun ke Werkudara, totohane nyawa. Sepeleke. Wah, kon rene Ratu Gustimu. Suwe cangkeme. Jog-jog jeng surum-surum tiwang kono ki nggih. Ireng mangkas wae kang layon. Dene lan kang manis. Watanane ora layo kumel kucem ora raut. Oh, la pate. Muga-muga entuk papan sing jembar, swarga sing sempit. Raden Werkudara kowe membunuh Pateh. Iki Prabu Patokol Bawor Sari Sirnano legane ati. Sayangku. Wah, Raden Werkudara jebul layu tenan. Ya ampun nganggo kathok seksi banget. Kathok ketat meneh. Waduh Raden sing pamu kathok. Aku sayang karo kowe. Kowe arep tak gawa ning negaraku ngiri kadhasar, kowe arep tak jawab. Raden, sayangku, cintaku. Wah, iki Padokol Bawon Sari dasar keporo nyata. Sapa iki? Raden Janaka. Dewi Janaka. Iya dasar keporo nyata. Ayo nang tombono. Dasar asu. Ana lencer kune. Sawangan aku sing nandang rindu. Tolong mulia sahurna utangku. Kang ati kene. Ayo tak pek bojo sayang. Ayo. Aku lanang. Ora masalah. Aku asih dhisik. Aku lanang gelem itu gelem. Aku kuwi lanang. Cah edan Patokol Bawor Sari tak pecah siramu. Nyoba jan. Sayang. Wis siapa iki? Awake kok dicet ireng. Iki sapa? Patokol Bawor Sari. Prabu Kresna, Prabu Kresna. Janaka tak pek, Werkudara tak pek. Weh lah janjane ketak kandhani ya. Upama ora seneng karo Werkudara karo Janaka kuwi, janjane sadurunge kowe patihmu tok kongkon mau, Janaka karo Werkudara kuwi arep tak ijapi. Edan. Masa? Lho tenan. Mergo aku ya tresno karo Werkudara karo Janaka. Wah, padha-padha raja penglamar panceng ngono ayo padha dilamar bareng ayo. Bapak,
aku tuluh ngono. Kakang Semar aku tuluh ngono. Kowe ora Bundarawati malah melu-melu perkara iki. Heh, pripun nek kaya ngeten iki? Nek kula nulungi napa labuhan kula ajeng manglalekke, nggih. Sampeyan kewirangan lho, diwadonke wong niku nek cara kula kaya didak sirahe. Sampeyan iku satriya, jagane nganti keberbeken ngomandangi Ndara Janaka, Ndara Werkudara kok ming ajeng diramar Ratu Petok nika. Pun pripun? Aku luput. Kakang Semar aku kleru. Yen Bagong isih urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Yen Bagong urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Semar, aku tulung ana. Aku tulung ana. Prabu Patroko Bawursari. Piye, Prabu Kresna? Kira-kira kowe milih sapa? Janaka apa Werkudara? Ah, aku terserah lah. Aku manut. Aku njaluk sing bidone dhuwur sapa? Janaka. Aku Janaka, kowe Werkudara aku nek gedine semono kae ling ayahi. Repot-repot. Kakang Semar tulung ngono aku akan. Belum bareng ilang Janaka karo Werkudara kok malah wujud becor. Betor ngetor bathukmu iki apa? Sinuwun Ndara. Sinuwun Ndara ati kok malah melu-melu ya wis ben. Aku mangkel kok karo Janaka Werkudara iki pendak-pendak tanpa petungan. Sak pinake dhewe kok mentolo karo Bagong, aku rak ya ora trima to nek nganti mentolo karo Bagong. Wong Bagong iki ponakawanku. Nek nganti Bagong dikapak-kapakke iki cilik diloloro gedhe tekaning pati, aku sing ora trima. Garing nanti? Teng riko. Petro? Teng riko. Kae kon ngajar ratu kae. Lambene kula ora pangling. Ya pancen le dandan ki lambene digawe ciyut. Kan kita orang gobleh banget. Ning kowe ra ya kelingan to. Bagong iki mesti mambu solar. Nggih. Lah wong saka kene breng-brengan ngono kok. Petro adimu jek urip. Wah, slatak ireng ra. Wekin tuh sandangan suka ngerti tower. Jangan salah. Kok kamu memanggil aku Wer? Aku raja dari Batavia. Dua pule kaya ngene kaya. Aleman ngingu jenggot barang kok ngingu wedhus sing iso manak. Aleman gong ora. Eh, apa iki wani nganu bedhek karo aku? Wek, saya sak. Terus reng, terus. Wah. Ayo. Bagong neng anu gareng neng ndi? Aduh. Sik ngimpi dadi mantan aku sik mati gareng. Ah gareng mau ning isormu ya. Heeh, tak walik. Oh tak jebles-jebleske aspal sak kayange. Reng tangi reng, ada dadi ratu wa. Ndadak mati barang reng. Ya wis tru ora masalah. Bojone gareng rada lumayan lho tru. Ha iya. Dambine ngomah ya. Ya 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 ya. Ah, plinteng tenan ya. Lumasane anggere muni ana dulure mati kok bahagiane ora sama-sama. Ning arep do aneh-aneh ora. Bagong, nggih. Bagong, nggih. Sidoar ngepek aku.
Sida. Ngedak. Wah, duel. Lenggor. Wah. Ajar. Lah kowe iki terus entuk-entuk amuh apa kowe kok dadi ratu barang? Weh, lah niki iso dadi pepadang tumraping negara Ngamarta. Gusti Ayu. Medal Gusti Ayu. Gong tak totok sirahmu. Nang ngakek kok dikopyok. Mumet sirahku ora. Ora edan. Lah iki ki Prameswari paring Ngamarta ya mlebu ning akeh dikopyok wae. Nek mboten dikopyok ora metu. Metu ta? Iya, iya. Kandane kok. Amin kula ngeten kowe. Langsung metu ora lho. Ayah keten kok. Nek mboten dikatenke ora metu. Iya, iya. Ngerti aku nggih. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura nggih, pun mboten apa-apa. Sing penting Ndarawara Drupadi wis kondur teng negara. Napa muni kok? Ngamarta, Ngamarta. Terus kula ya wis iso mbalekke Ndarawara Drupadi. Yai Ratu, inggih ngatur panuwun Koko Prabu inggih sami-sami. Sesuk mbenya mrene nek tumindak nganggo petungan ora sak karepe dhewe. Nggih? Yo. Lamun ya ya. Ayo ge wis. Nek ndi? Mbok rasa kesusu ta? Santai wae. Yo Bagong aku njaluk ngapura, timba sepadha-padha. Tak kira nang omahku tenan. Garek yo sempat-sempati mlayu bali. Anggem mbok omahe. Bojoku tak pasung tak nangke kamar. Aneh-aneh wae.